Siapa anak dati musuh budal yakti ambek bereng kawruh mugi Gusti paring pangan sami
apa katon awe-awe prayogane becik jali wae sene sesaeso yo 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 pasti seso pasti sesuara kita sama ada temannya, ada
Iya.
Ane
jiwa gawe sesem kawula busana rusipra manjurna ulangan beksana kek manis sasondera ya ya Ku